Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin diatakan kalau engkau datang injitabika dengan dirimu, dengan merasa kamu wujud, dengan merasa kamu bisa punya amal, hajabaka, maka dirimu akan menghalang-halangi untuk datang kepada Allah. Hajaka amilun layakatu yukhlisu. Kalau kamu merasa amal, hampir orang yang beramal tidak ada yang ikhlas. Karenanya fakun min qabilil minnah. Jadilah orang yang golongan dari orang yang dapat anugerah, bukan orang yang mengamal. Fatakunu minal arifin. Fatakuna minal arifin. Kalau kamu betul-betul menjadi orang yang merasa mendapatkan anugerah, maka engkau jadi orang arifin. Makanya kita beramal, jangan sampai merasa bahwa kita itu merasa beramal apalagi masih minta balasan. Misalnya kamu berbuat baik kepada orang lain, nanti Allah membalas. Udahlah, kamu berbuat baik, nanti Allah yang balas. Itu sangat, kalau kita mikir, itu sangat gak pantas. Kok sampai kamu melakukan sesuatu njaluk balasan saka pangeran? Apakah nikmat yang telah diberikan Allah kepada kamu itu kurang? Apakah anugerah yang telah diberikan Allah kepada kamu itu kurang atau kurang banyak, kok sampai kamu melakukan sesuatu sih minta balasan itu loh, dalu imbalan itu loh. Padahal kenikmatan yang diberikan Allah kepada kamu itu sudah berlimpah luah. Sholatmu, posomu nggak cukup, ibadahmu gunakan itu nggak cukup. Masa dikongkon sih jaluk imbalan? Cobalah kalau kita pikir. Kan nemen banget ya. Padahal kalau kamu lihat kamu itu dijadikan orang merdeka, merdeka itu aja kenikmatan yang luar biasa. Kamu lihat orang budak nih kok, suruh kerja gak dapat gaji, bisa dijual kemana-mana, ganti pemilikan, tidak bebas melakukan apapun, tidak bebas. Kenikmatan itu saja sudah luar biasa. Kamu dijadikan oleh Allah sebagai orang yang merdeka, tidak tertekan dari siapapun. Ngono kok ngelakuin nang pangeran sing njaluk imbalan, masya Allah. Dikai merdeka tok niku wis luar biasa. Jajal umpama ketangkep londo terus ngon kerja tadi kerja paksa kaya romusa ngoten niku. Kan yo mumet. Lha kita wis bebas kaya iki luar biasa. Ngono kok sik belum merasa dapat anugerah sik golek. Kalau Anda pikir panjenengan didadekno wong Islam niku anugerah. Luar biasa. Jadi umpama didadekno wong Majusi dan wong kafir jajal gimana? Disiapin rokok koyo ngono gimana? Lha mestinya kita itu merasa dapat anugerah sih koyo ngeten iki, alhamdulillah. Iso salat alhamdulillah, didadekno salat diwen iki anugerah, ojo malah golek balasan. Makanya kalau diperintahkan Allah membantu Allah, walaupun Allah tidak butuh bantuan, membantu jangan sampai mengharapkan oleh balasan. Masya Allah. Gimbomoy panjenengan duwe sikil lara, terus ditambani karo wong. Gratis ora njaluk apa-apa, tambani terus waras. Menurut sebarono ana wonge
Pas repot terus sampean tak rewangane lah mbok menawa mengko diwenehi. Pantes enggak kira-kira. Mestinya sudah saya akan membantu sebagai balas jasa beliau. Tidak mengharapkan apa-apa kan mestinya gitu. Lho kepada Allah ini kalau balas jasa nih Gusti Allah nih lho. Kok sih enggak ngarepaken, gak gelem. Balas jasa nih Gusti Allah nang panjenengan niku lho. Anugerah Gusti Allah yang berlimpah luah itu loh. Kok sih njaluk balasan? Ya, kalau kita pikir yang semacam itu. Makanya jadilah kamu merasa punya anugerah yang koyo ngene luar biasa di anugerah Gusti Allah. Dadekno salat ya anugerah, dadekno ibadah anugerah, dadekno poso anugerah. Jangan merasa kamu berbuat supaya oleh balas. Lah kayak ngeten iki kudu berpikir terus. Kudu berpikir. Cuman bagi orang yang cerdas. Nah, kalau orang yang tidak cerdas ya bagi orang yang tidak cerdas gak usah berpikir, gak usah zikir. Makanya bagi syekh niku wajib ayat tafarosab binal murid, harus mempunyai firasat mengerti tentang kondisinya murid. Fa ilam yakun fatinan zakiyan mutamakinan bi'tiqadi zahir la yusghiluhu bil fikri wa zikri. Kalau memang muridnya itu gak mampu untuk cerdas dan apa itu namanya masih tetap komitmennya dengan lahir saja, gak bisa connect, gak usah disuruh pikir, gak usah disuruh zikir, balik yusghiluhu bima waroda al mutawatirah. Gini ku kongkon zikir sing mutawatir mawon, kongkon maca Quran, maca sholawat, kan mutawatir semuanya itu nih. Nah, kon ngono ae. Atau yusghilu bi khidmatil mutajarridin, suruh khidmah kepada orang yang hatinya lepas dari dunia. Jadi orang tajarud hanya kepada Allah saja. Litasmilau barokatuhum, supaya barokahnya mereka kena. Kenapa? Fa innal ajiz anil jihad fi safil qital fayam bagi ayas qiyahum ayas qiyal qauma wa yata'ahada dawabahum lita ummahum lita ummam barakatuhum wali yuksara lahum fi zumratihim wali yuksara yaumil qiyamah fi zumratihim. Bagi orang-orang yang tidak mampu perang dengan masuk dalam barisan, jadi gak bisa jihad masuk dalam barisan perang, ya wis dia tukang masak niai, masak di tentara, jadilah tukang carikan rumput. Kalau biyen kendaraannya dia. Kenapa? Supaya kamu akan dikumpulkan mereka-mereka. Sebab nama jihad itu tidak harus membawa pedang. Yang ikut rombongan liwat, bagian liwat itu ya pakai rombongan perang. Maka nanti kalau dapat bagian 60% itu akan dapat bagian, walaupun derajatnya nggak sama, ya nggak dapat nafilah, nggak bakat salam, tapi yo kan ya dapat bagian karena hadir hadir dalam perangan wa ilam yukotil, sekalipun tidak perang itu nggak oleh bagian. Karena rombongan, cara tukang kantor ngono ki bagian nyapu ya pakai pegawai kantor. Nah, bagian apa nyapu pegawai kantor. Ngono lho. Malah mung pegawai kantor nyapu ya lho, nyapu pegawai kantor ngoten lho niki. Iku mengko jak rombongan wong kantor kono undangan kabeh kan katut ngoten lho.
Niku bagi sing ndak mampu, gak usah dipaksakan. Nah, jadi jangan semuanya harus tafakur, harus zikir dengan khusus, jangan. Ora kuat ngono ya. Ora kuat wis kon zikir-zikir sing marin. Itu kalau memang nggak mampu. Wis. Tapi bagi sing mampu bisa merasakan itu, kita bisa tafakur, ini adalah anugerah pangeran. Kabeh niki anugerah pangeran. Silakan kon tafakur, kon mikir. Kayak katanya sederhana toh. Sampai didadekno niki mau wis dadekno merdeka tok iku lho wis. Anugerah luar biasa. Bisa melihat niku anugerah yang luar biasa. Jangan meripat bisa lihat niku umpama bisa kalau sing gak iso melihat bisa membeli dengan 10 miliar. Niku Gus Dur biyen membeli. Gak bisa. Gak ada meripat bisa dipasang plek iso delok. Kayak lampu mobil begitu dope dipasang langsung padang ya. Ngomong sing ngono 10 miliar dibeli. Loh, ketika panjenengan mikir kayak ngono iso kayak ngene iki anugerah. Salatmu, posomu gara-gara joli itu gak nyucuk. Ngono kok ya sik njaluk imbalan, gak ada merasa anugerah ngoten lho. Niki lha yo mahjub temenan to ya. Masya Allah. Belum lagi panjenengan iso mrene iso mlaku niku lho anugerah. Lek gak diweni karo Gusti Allah dadana setruk ya. Niku wis gak bisa jalan. Kena ngomat nih. Melaku kaya kekean, sikile diseret-seret lho. Kaya ngeten dan iku njaluk. Mbok menawa karo Gusti Allah dibales. Bukan urusan balasan, syukurono niku ya. Ungkapan terima kasih. Niku cara berpikir sederhana ngoten to, tapi gak pernah mau berpikir ngono iku. Sangat paham. Aduh. Di kota Pakur kene kita nek ketok le bosok, ketok le bodoh temenan, ejir. Lah mesti kok gawe iso ngaji iso mlaku ndak sapa. Ngono kok ya sik. Nah, wis ta lah, mulai dibales karo pangeran. Wis njaluk balesan berang itu. Mestine iso nglakoni, iso bantu niku kita alhamdulillah sebagai ungkapan terima kasih saya bisa ngrewangi ngono lho. Mestine ngoten. Dadi anggapen anugerah. Lek ngono malah dadi arifin. Nah ngono lho. Malah ngene dadi arifin tadi. Lek gak ngono ya ngene iki. Wis apik ngoten lho golek balasan iku wis apik. Jangan kan gelem nglakoni mone apik kok. Mane sik teko fadilah ya apa? Ganjarane piro? Wis. Saged paham tadi. Terus sendi. Niku yo panjenengan njaluk nang pangeran niku krana anugerah alhamdulillah dikai iso njaluk karo pangeran diperintahno njaluk. Hanya diperintahno, mulane dibalekaken negeri karo. Kaifa nas'aluka ya Rabb wa anta alamu bi. Terus puni kula mboten nyuwun dhateng panjenengan. Kon nyuwun dhateng panjenengan wis ngerti kok. Wa kaifa nas'aluka wa anna muftaqirun ilaik. Jaluk niku krana butuh, krana merasa lek awake gak dikeki apa-apa. Gak iso nglakoni ngeten iki gak iso. Anugerah iki gak iso lek ora diwenehi, Wenehi murane ngungkapaken
iftikor kita maring Gusti Allah. Adik napa njaluk ora krana khazun nafsi ndak krana kita enggak akan bisa mendapatkan anugerahnya kalau tidak kita enggak akan pernah bisa melakukan ibadah, melakukan apa mau nek gak dikai anugrahi. Mulane ungkapkan kebutuhmu kepada Dia. Niku lek nglakoni ngono, tapi lek panjenengan boten njaluk man sagolaku zikri an mas'alati. Dawuh Gusti Allah, la'u tiyanna afdol lama sa'alani. Lek sampeyan wis ora usah njaluk, wis zikir wae lingoe nang pangeran. Akhire gak sempat njaluk, tak weni luwih apik. Waduh ben diweni luwih apik, gak sida. Iki angel ketemu lho. Mulek. Gini gue, jadi jaluk nang pangeran, jaluk napa jaluk? Krana nuduhno, ngungkapno kalau kita itu muftakirun, kita fakir. Lah, wong sing diwenehi hidayah, diwenehi anugerah, dikai hadiah niku fuqara. Innama shadaqatu lil fuqara. Gusti Allah akan menjedekai kepada fuqara. Lah siapa fuqara? Man la yastaghni anillah utawa man la yastaghni illa minallah. Wong sing ora ngarep cukup, wong sing yastaghni an ghairihi. Orang yang ngalap cukup, orang yang semugi saking saliyane Gusti Allah. Berarti hanya butuh nang Gusti Allah, tidak butuh kepada yang lainnya. Itu namanya orang fakir. Niku fakir niku istilah yang dipakai oleh Sufiyah. Bukan fakir yang tidak digunakan istilah oleh Sufiyah fuqaha dan sebenarnya itu beda ngoten lho. Nah lah lil fuqara ilmu haji aku sing dijawab lil fuqara ilmu hajirin alladzina usiru fi sabilillah la yastati'una dzarfan bil ardi, sudah tidak mampu untuk mencari apa-apa. Yaksabuhumul jahilu aghnia aminat ta'affuf, tapi gak pernah njaluk. Mulane dikira oleh orang-orang lain yang gak ngerti sugih. Ta'rifum bisimahum. Kamu akan tahu tandane layas alunan nasa ilkhafa, gak pernah sambat nang manusa blas wis. Layas alunan nasa ilkhafa, ora tahu sambat dengan juwet-juwet nang manusa. Nah, itu namanya orang fakir. Karengen fakir ngriku. Ati lek pancen ya akhirnya ya malih balik nang nggih. Apa itu namanya? Hakim khaisu akomakal. Khaisu akomakallah. Nah, kita urung iso dadi minah, urung iso berpikir nang kono, tapi sik butuhno ya sudah ya ngibadah sing warid-warid sing mutawatir niku mawon pun. Nah, wis ora iso tapi maneh ngoten. In araftahu lamun ngerti sira ing Allah. Wa annahu lan temen Allah iku al-fa'il al-maujud. Sakanta mongko anteng sira ile maring Allah. Fi harakatika ing dalem pira-pira gerakan sira. Wasakanatikalan niku lho meneng sira. Lah ini kalau panjenengan niku sadar. In arafta wa annahu, kalau panjenengan kenal karo pangeran terus sadar. Sakjane sing nglakoni sing maujud iku Gusti Allah kabeh. Sing ngekeki mangan ya Gusti Allah, sing ngekeki urip ya Gusti Allah, sing ngekeki iso salat Gusti Allah, sing ngekeki nopo kabeh iku sing nglakoni Gusti Allah.
Dan itu dalilnya jelas welo-welo wallahu khalaqakum wa ma ta'malun pun jelas. Kalau panjenengan sadar niku, maka gerakan mudianmu sapa jari kono wis. Kenapa kita harus repot-repot sudah sadar gitu kan ya? Tapi jangan terus jadi jabariyah. Bagaimana memang kita sakanta ilaihi anteng nang Gusti Allah dalam gerakan dan sakanat selama kita, tetapi harus kita melakukan selama yang diperintahkan. Dising diperintahkan jangan sampai tidak melaksanakan, tapi perasaan di dalam hati itu karena anugerah. Makanya nanti dalam Tibyan itu diaturkan tingkatan salik orang yang zikir kepada Allah itu ada 3. Ada 3, yaitu la ilaha illallah, la ma'budu illallah, nomor 2 la maqsuda illallah, mulakhadonya. Nomor 3 la maujuda illallah. Nah, bagi kita la ma'budu mon se angel. Karena la ma'budu itu orang tidak ada yang disembah, berarti yang disembah Gusti Allah tok, sehingga kita tidak pernah mengabdikan kepada selain Allah dalam arti hanya yang kita lakukan perintahnya Allah tok, bukan perintahnya nafsu, bukan perintahnya siapapun. Yang kita jauhi larangan Allah tok, bukan larangan siapapun. Wah niku ae duduk kelas itu durung tingkat ibtidak durung, berarti sik paut. Lha ibtidak niku hanya yang aku lakukan hanya perintah sing gak diperintahno ora. Nah niki lho. Nah, cuma sik pamrih ngoten tok. Tapi sudah konsis komitmen yang saya tuju perintah. Sing tak tuju niku perintah, sing tak lakoni niku perintah, bukan Gusti Allah ini. Pokok sing penting saya harus yang nglakoni perintah aja ngedoi larangan. Memang tidak harus macam itu. Sing ndi sing perintah. Iku mawon syaratnya kudu ngalim. Kalau enggak ngalim enggak bisa. Hah? Loh, lah saiki katene nglakoni perintah sing diperintahno apa, sing dilarang apa lho gak ngerti kan juga bisa kan. Nah, ya bisa nanti les nang omah ya sekedar sing perintah-perintah sing ngoten dikotok wis. Nanti setelahnya komitmen yang sepenting perintah tok. Sing diperintah sing dilarang. Ini kadang-kadang kita akan menjadi kawulane perintah. Kawulane ibadah. Maka ditulisno kamu lakukan semuanya itu tujuannya bukan perintahnya tapi sing nah, itu jenenge lamak sudah, sehingga ketika dicegah untuk melakukan barang nggak susah. Jadi karena yang dituju yang memerintahkan gak mengharapkan gaji sama sekali, gak mengharapkan apa. Kalau yang pertama kan wis pokoknya yang penting perintahno, karena kalau bisa diperintahno iki ganjarane sakmene iki ganjarane sakmene dilakoni niku sing gede-gede. Tapi kalau sudah lamak sudah, itu pakai tanpa gaji pun tiada mengapa. Gitu dengan itu nih. Gak gaji pun tiada mengapa. Asalkan nona padaku kan itu nih. Terus akhirnya dijawab, bagaimanakah nona tidak ada lowongan? Jangan begitu nona, kau bukan cari pekerjaan. Berarti kau bukan untuk melakoni perintah. Memang saya bukanlah mencari pekerja, tapi ingin berkenalan dengan Dinona ini ya. Terus akhirnya bagaimana kan Nona tidak ada lowongan tanpa gaji pun tiada mengapa kadang itu kalau nih.
Asalkan ana mbak berarti wis gak njaluk gaji gak apa sing penting kamu itu lah maksud. La maksudah. Niki. Lah lek wis la maksudah tanpa gaji pun asalkan terus akhir lek wis dadi kok dadi makrifat. Apa? Ngene iku la maujudah. Muga lek wis kadung diterima yang ada hanya kamu. Rasanya hanya kamu kemanapun hanya kamu. Lihat wajahmu, dan seluruhnya itu ya. Mau makan ingat kamu, mau minum ingat kamu, hanya ikut tok. Niki sing diarani la maujud. La maujud ale wis ngene, wis aku nang kono dikongkon gak dikongkon, meneng gak meneng pokok dia. Lah ngoten tok ya. Pokok untuk dia niku sing anune. Lek teng mriki mun kita ngerasa sing nglakokno awake adalah Allah Ta'ala al-fa'il ya akhirnya kita anteng untuk dia, gerakannya untuk dia, sakananya untuk dia, wa innatok nantatok tabihi. Kalau kita berbicara ya bicara dengan dia, wa in samita minhu, yang kalau kita mendengarkan ya yang kita dengarkan hanya dari dia, dari Allah. Wa kadza. Makanya fala lisana maka ora ana lisaniku mujud laka kedue sira wala asaro lan ora ana labet iku maujud ngaruh bisa nglakoni wali hadza maka krana ila asaro kila den dawaken apa alamatul arif al muwaffaq. Alamatul arif utawi alamate wong kang arif al muwaffaqi kang den paringi pitulung sapa arif iku ayakun entokno sapa arif iku farigun ngosongaken minat dunya saking dunya wal akhirati lan akhirat. Lho kok iso dikosongno dari dunia dan akhirat kenapa? Ini lek dawuh atau ilah itu termasuk wong sing akil. Wong sing punya akal, wong cerdas, niku wong arif, wong cerdas. Iku tentu akan lebih senang, gembira kalau mendapatkan perkara yang abadi daripada perkara yang sementara, perkara sing di dalan. Kan ngoten. Panjenengan menuju rumah, nanti di rumah itu akan mendapatkan perkara sing abadi, sing apik, sing kau tempati seterusnya. Sedangkan di perjalanan itu hanya sementara ku tinggalno. Dan mendapatkan kemuliaan yang sementara di jalan, tapi di omah kok gak dapat. Niku penak ndi? Mestine kalau orang itu betul-betul orang yang cerdas, saya sekalipun di dalam perjalanan gak mendapatkan apa-apa, yang penting saya mendapatkan yang abadi. Kan ngoten to. Lah, kalau sudah kadung seneng mungkin mendapatkan perkara yang abadi, itu harus ada bukti akhirnya terpancar di dalam auranya, yaitu merasa aku benci dan meninggalkan perkara yang sementara. Jadi gak mandek. Gak mandek, tapi bukan berarti gak ngelewati. Walaupun ada yang enak, ada yang gak enak, dianggap alah sudah wajar lah, ini hanya jalan sementara toh. Yang sehingga ketika dia itu berpaling dari perkara yang sementara, tidak dijadikan tempat singgah, gak mandek, gak istirahat, pikiran tujuannya hanya Allah. Dan ini suatu omah dhewe sing omah sing asli. Kalau pikirannya tujuannya hanya Allah, tekad bulat nang sono, akhirnya kendaraannya ini menjadi melancing terus, gak pernah nyawang kanan kiri, gak pernah menyawang enak enggak. Kenapa? Karena kalau jalan itu sudah pasti enak sing enak, ono sing enggak. Niku sudah pasti. Ono gragal, ono aspal, enek yang belok, enek yang
lurus, enek yang naik, enek yang turun. Jangan diraukan, karena itu hanya sekedar jalan sementara. Jangan sekali-kali kita ingin berada di jalan itu, senang-senangan di jalan itu, yang akhirnya menghambat perjalananmu. Bagaimana? Tuju aku nang kono, wis pokoknya aku liwat. Walaupun rejal ya tak liwati, ora usah sambat wis. Penak ya diliwati, mudun ya diliwati, mengko ya diliwati, je pandang teko. Jangan sekali-kali tempat perjalananmu ini kau jadikan sebagai waton, sebagai tempat singgah atau tempat diam, akhirnya ono omah api mandek diwasno. Waduh, senenge gak ndang teko kamu. Engko terus ono wong omah welek awake sumpek, aduh wah kok ngene ya. Ono dalane welek sumpek, dalane apik kuwatir ketinggalan akhirnya meneng nang nggih kono. Ya ora teko-teko. Lalu bagaimana? Dalan apik, dalan elek lalui saja. Wong sementara tok. Karena apa? Ini bukan tujuan, tapi perjalanan. Walaupun sampean sakit atau melarat gak suwe kok. Pemane saiki sumber swidak misal. Umpama lara paling gak sampai 20 tahun misal. Paling akhir baru 10 tahun. Iya kok sentak isan ya. Nah, kedaran terjal. Umpama penak ya sediluk. Aja mandek. Ngoten lho. Aja mandek. Ini bukti kalau ingin yang abadi. Nah, kalau kamu mandek bagaimanapun mandekmu, karena itu jalan kamu enggak lama. Nah, sudah enggak lama terus mandek. Mari wis apa maneh melok dandan-dandan, terus mari ngono gak melok gawe. Wis tak durung berangkat terus maneh. Ya wis percuma ngono, nah. Gak teko-teko terus gak ikut ngenggen. Lho semono api maneh mandekne. Ya sudah, hanya kesenangan-kesenangan yang dirimu kau lakukan di dalam perjalanan bisa menghambat kamu akan datang pada tujuan. Lah wis sing penting aku ndang teko omah. Wis. Terjal terusno wae ora usah mandek. Insyaallah gak suwe teko. Ini yang dimaksudkan kendaraannya nggak akan turun, nggak akan mandek, hanya dijadikan sebagai setar, sebagai landasan. Iki jalan ini. Mane wong sing kate budal nang kono dalane elek barang gak mandek. Ya selalat dilungkas le mari ya. Lek mandek gak mari-mari. Makanya sampean lara kok mandek nang kono wae gak maras-waras. Wis gak usah direken, yang penting tinggal salat, tinggal poso, tinggal apa waras dhewe niku. Maksudnya waras tanpa ditambani, waras tanpa didokterno. Karena gak ngrasakno lara. Lara niku dadi lara kan dirasakno lara to. Nggih. Sampan repot ya mergo ngrasakno repot. Ora usah dirasakno repot, ora usah dirasakno kesel, dilalui aja, ilang kok suwe-suwe. Ngoten. Iku lek ngerti. Tawa in jahilta, takharok tawa in jahilta kula menera paham sira ing Allah. Takharok tamako gerak sira sira biruyatika kelan ningali sira amalaka ing amal sira wa bitolabika lan kelan goleki sira al-ujrata ing mongko saling ngatas ya Allah. Kalau kamu tidak kenal karo Gusti Allah, gak lek sing ngekei keseluruhan fasilitas Gusti Allah, akhirnya kamu bisa melihat nangge amalmu biru yatika amalaka, kamu melihat itu jasamu. Nah, melihat ini jasa saya, itu usaha saya, akhirnya yo menawa karo pangeran
Nah, ini tak lakonane lah mbok menawa karo pangeran diwales. Aku sedekah biar karo Gusti Allah diwales. Ngono terus malian. Fal muradu ta kang den karepaken min dalika saking dawuh wa idza arafta sakanta wa in jahilta takharakta kulias kabne dalik iku ayakune antono sapa Allah taala iku indaka ing dalam sanding sira wala takunu lan ora ana sapa sira antaya sira bal tafna balik sirna sira an ghairi saking saliyane Allah sing dimaksudna kabeh bahwa jadikanlah Allah itu ada di dalam dirimu, yakni sing nglakokno kamu itu Gusti Allah, sing marakno mangan Gusti Allah, sing marakno iso ngaji Gusti Allah, sing marakno pinter ya Gusti Allah, sing marakno sembarang ni Gusti Allah. Nih, misalnya kuli ayakuna Allah indaka, wala takunu anta, kamu tidak ada, kamu tidak bisa, kamu tidak melek, kamu tidak bisa sholat, kamu tidak bosok. Kabeh iku sing enek sing iso Gusti Allah. Balik kamu sirno dari selain Allah. Jangan sampai kamu bayangno maring saliyane Allah. Dadi ora mikir, ya niku mang kaya mlaku niku wae sing penting tujuan saya. Ojo disawang dalan di panggar bangunan-bangunan di pinggir ratan enggak usah disawang. Kita cuma mlaku terus pokok sing penting sesuai karo jalan. Nah ini jadi mulane dalam keadaan gak duwe duit, dalam keadaan sugih, dalam keadaan loro, dalam keadaan sumpek, ora roh wis pokoke sing penting tujuanku nang pangeran wis. Niku malah gak enek sumpek gak enek apa. Lha panjenengan iki wasna sumpek, balik maneng ngoten ya. Melarat sumpek, kasih ta bukan zakat. Akhirnya kan ngoten kalau karo nang dalan ngono, pas dalane gak penak aduh, kok ngene rek, mandek maneh. Kan penak aduh sirat penak elek, lha kasih to berangkat. Bahkan kita cari gak ono dalan, gak enek opo wis penting tujuanku rono. Wah, iki terus mlaku. Niki yang dimaksud ini. Fana niku teng mriku. Ora kepengin dilem wong, ora kepengin diyen. Lah kalau sampean kepengin dilem wong, kepengin oleh makom, malih mandek, aku tak nglakoni aksi lah, action ben wong ngelem. Mandek malian. Oh, aku ben oleh muka safah, berarti aku tak ndelok pengalaman iki nek tontonan tak deloki ben aku roh, mengko aku iso cerita nang wong-wong. Nah, wah aku ndelok keliru aku roh dhewe aku, lha mari iso ngono. Tapi lek wis iso ngono kena apa? Menghambat perjalanan wis ora usah kepengin roh wis ana gluduk-gluduk ora usah kok wasno melayu wae ndang dak. Panjenengan ana pemandangan mudhun wasno dhisik ben pengalam ben mukasafah utawa rono ben wong-wong iso ngagungno nang aku mulyakno nang aku oleh makom. Wah, gak teko-teko panjenengan. Wis oleh makom gak oleh makom dihormati karo ora, dimulyakno wong di dalan utawa ora, sing penting kita gak nyalai. Lah ya wis ngoten tok. Dan teko lek ngoten. Niki sing diarani tafna ghairahu. Dilek menuju jalan datang Gusti Allah, lupakan selain Allah. Yang menimpa pada dirimu semuanya lupakan. Pun. Saya cintakan orang kira-kira. Mungkin kaitan dengan urusan wajib ngirim atau bagaimana? Niku le panjenengan bener-bener seleh. Wis kok cari pangeran. Gak enak ya sedikit lah. Njaluk ya lek wis duwe mengko. Niku mangke semuanya akan dicukupi karo pangeran. Saestu.